Ini dek dalam pindah rangka omah mas, pindah omah nggih. Pindah omah. kena diarani wong syukuran. Tasakuran ngajeng wau pun diaturke la in sakartum la asidanakum wala in kafartum inna adzabila sadid. Mpun leres utawi mpun pas wong nek gelem syukur mesti ditambah nikmate, nek kufur bakal nampi adab sing sangat pedih. Iki lho Dik. Sampeyan ya ngerti kalau ngoten iki. Lho pripun pondok 3 tahun. Pondok endi? Pondok bersalin iki Mas. Pondok ki ya pondok Gontor barangnya 3 tahun. Kula nggih ngoten niku pokoke. Ya pondok Mas. Pondok kula niku Tebu Ireng kula 3 tahun. Gontor niku gangsal tahun. Ngaji bakul bantal. Alah. Oh, yo ngaji goblok. Ngaji Yo Rubahno nehmu tau ngaji kaya ngapa Yudha? Lho paling tidak awake dhewe sebagai wong muslim, sebagai wong Islam kudu ngerti to apa to jenenge tasakuran. Ya, gedhekke rasa syukur ning pangwasaning Gusti Kang Maha Kawasa awit nikmat sing wis diparingake. Apa meneh sedhela meneh bakal awake dhewe ketiban wulan suci wulan Ramadan. malah nyapo ora usah poso. Iku wajiban. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ngomong apa bocah ki? Ora tekan kowe nek dijak omongan ngene iki TPA ditokne kok. Sik to iki kok Yudha ki jam-jaman Mas ya. Jam-jaman niki nggih rada apik engko mburi mlotrok niki mangke. Iya tak tegese apa kuwi? Ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong kang padha iman. Hei, apa? Lah aku jarene mbok kena. Mbok sawuri. Lah kan ya iman, Dek, kowe. Aku wong iman banget aku kok. Hei, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Wis tiba waktune poso. Tindakno poso ing wulan Ramadan kaya sing ditindakne wong-wong sadurunge awakmu. Kewajibane wong muslim. Wajibane ngono. Ya, aku ya padha ae, aku sembarang ya tak lakoni, Dik. kowe poso ya Nan. Lah, mula aku ora tau nun sewu poso sesasi dengenane. Ora tau mokel, ora tau aku. Selama Ramadan kalau wingi 2016 ora mokel. Lah kok iso? Poso ae ora kon mokel dan poso ora poso. Tapi ora poso sing penting kan eling lan waspada. Lho eling lan waspada, eling ning omah ndek bojo waspada aja nganti konangan. Itu prinsip. Prinsip wong lanang-lanang lho, Dek. Tegese eling lan waspada ki awake dhewe bengi iki tasakuran seneng-seneng ning ya kudu eling. Sedulure dhewe sing sak sebagian perangan sing nang Ponorogo nembe nandang prihatin, nembe nandang musibah. Awake dhewe kudu melu prihatin. Nyapa melu prihatin saking ning Kalimantan karo anake diloki kucluk apa to iki. Tegese awake dhewe melu sedih. Lah wong sedih wong kene iki menghibur masyarakat dalah sedih kabeh nuwangi sapa seneng awakmu. Rugi lah bayar to goblok bocah iki kowe dijak omongan kok angel piye to? Ponorogo saperangan ki nampa apa ki musibah tanah longsor. Awake dhewe kudu melu prihatin, melu ndonga sithik kaya awake dhewe disumbangne karo sedulur-sedulur. Nah, engko ya. Bayaranmu tak longi kira-kira 1 juta kangge disumbang. Lah iki termasuk apik, Dik. Iki termasuk wong mulia. Apik diengkolmu dalane welek malah bolongi to. Yalane koyo ngene-ngene malah bolongi gitu. Wah, ora ukuran iki ketok iki. Wong jenenge Dono Weweh kok. Dono Weweh ya awake dhewe iki wis duwe sing akeh iki dikene enggak apa-apa. Lah ngekeki akeh iki sementing lak kudune ikhlas. Lah awake dhewe ngekeki sithik ra ikhlas, bosono bos bensin Banyuwangi. Lah tapi yo masa prihatin wong saiki awakmu kudu ngerti dhewe akeh sapirangan sedulur awake dhewe sing ikhlaske bandane nyumbangke kanggo para-para sing nandang apa kuwi prihatin. Contone sumbangan-sumbangan saiki yo akeh. Apa? Ana susu tante. Wah, munis-munis kuwi sususan. Ya apa to iki? Apa tadi aku singkatan susu tante. Apa? Sumbangan sukarela tanpa tekanan. Wah, ikhlas kudune. Enek meneh susu kuda liar. Wah, melayu mesti ngene kentul. Ya iki singkatan ya Nan kowe. Aku ra Susu kuda liar ki sumbangan sukarela khusus dari lingkungan artis. Oh, contohnya awakmu Pak Dalang, Yogo Sinden ki lingkungan artis. Mau to, tetep diambil 1 juta. Betul, lho. Aja omong betal-betul kuwi iso 1000 uwih ngono lek ngomong. Terus enek-enek sing ketelu. Susu tante wis, susu kuda liar wis, sing ketelu enek. Apa, Dek? Susu kepenek. Lah iki suwenep kuwi lek kepenek iki, Dek.
Dik? Kuwi apa kok? Yo singkatan. Singkatane Susu kepenek ki sumbangan sukarela khusus pegawai negeri. Walah PNS. PNS sing nyumbang disalurke kanggo nulung sapirangan sedulur awake dhewe sing nampa musibah. Lah kula nuwun sewu bulimbo lah kula sumbangan mawon enjing ngoten kok enek dodok-dodok ning omah tok Mas Percil. Enjing kula sukani Magicom. Wah, edan. Ora sombong aku iki jane. Termasuk wong anu Mungkin no bengi TV LED 24 in tak kene. Rodok bengi neh ngono kulkas. Mendina lho Dik ngono kuwi Dik. Enek mesine. Ora enek wong kuwi kerdus ae. Dadi ya sing penting ikhlas awake dhewe iki sing penting ikhlas. Lah nek ngomong masalah ikhlas keikhlasanmu jek kalah karo kewan. Kewan diengkulmu kuwi wae wong menungso kok kalah karo kewan iki lho. Kewan sing paling ikhlas enek Apa? wedhus. Wedhus ikhlas ning ndi to Dik? Lah wedhus weruh nek pas idul kurban. Roh. Wedhus dienggo kurban. Sing nampa amale sapa? Sing ngorbanke. Tahu wedhus sing njaluk aku bagai amale. Ora tahu ta? Berarti sing paling ikhlas Wedhus. Lentu Bos. Nak kula mboten wedhus. Nak kula niku malah sapi perah. Lah kok sapi perah ikhlas ya? Sapi wedok kek susune diperesi bendina ngono. Isuk peresi, sore peresi, bengi peresi tahu. Terus sapi muni, aku kok mbok peresi tok ora mbok rabi-rabi tahu muni ngono. Sapi perah iki bendina mbok peresi mosok digantung tok Dik. Rabinen tak omongi kowe. Kuwi penting lho, kowe lak ikhlas-ikhlasan ikhlas aku lak karo awakmu ora ana apa-apa. Ikhlas aku to. Lah kok iso? Lah saiki awakmu njajal tak coba keikhlasanmu. Ya oke. Dina Jumat, awakmu Jumatan. Ya. Mlaku jarak 100 meter. Delalah sapi muncul ngebyong tanduran. Kowe budal Jumatan apa ngurusi sapi? Ya tetep budal Jumatan Dek, kewajibane wong lanang ki tanduranmu entek tandurane tanggamu dibyong sapimu. Seneni kowe malah dosa. Maksudku bar salat terus mari ngono goleki sapi. Telat wis kadung entek tandurane. Gek nyapo lho sapi ucul yah ngono lho dina liyane ya. Ora ikhlas awak. Jajal kowe. Ya iso to nek aku. Ayo, umpamane saiki dina Jumat. Ya. Sapimu Jumatan. Alah. Aku sing Jumatan. Umpamane awakmu Jumatan. Ya. Terus sapimu ucul ngebyong wae tangga-tanggamu. Apa sing mbok lakoni Jajal? Aku tetep budal Jumatan. Sapimu nerai tandurane wong-wong tangga-tanggamu bosok wae. Sapine sapa? Sapimu. Aku bendu sapi kok. Lan bendu sapi yo. Dene apa to, Dik? Wedhus. Yang krek ora omong ket mau kowe. Kancane pengalaman kaya kowe. Tapi Mas, nggih menyelam sambil monggo nderekaken. Ora sih aku njajal kowe sik. Lho, monggo nderekaken. Jenengan coba napa saya bisa sekeh. Niki mangke wonten demi ta? Wonten. Ah, demi yo dicelurene wis enek kok wis Ora sik muni. kene ya. Kowe karo Demi kok ngremehne to? Lah ngremehne Demi ki penyanyi kondang suarane apik lho. Lah aku sing marahi sapa lara aku? Kowe marahi wong Nyapa kok Demi ki jogete ngene? sebabe apa? Mendino ngejek dele Dik ngene iki Dik. Alah. Mangsamu wae. Wis mendino plek karo aku. Lah Sik lek kok aku nyepelene kowe iki yo penyanyi kondang Mas. lah kondang pol Bos aku Bos. Lah aku ning jero ngene wis dikei mik karo bapak kon nyanyi ae. Tenan aku iki. Lah ya apa nek ngekeki mik lho? Mbok bengi-bengi pokoke peteng-peteng gone. Tapi nuwun sewu lek nyanyi niku sembarang nyanyian kula saged. Wah ngono ya. Iya. Contone nyanyian apa? Hah? Satu nada sayang. Niki orkestra sinten niki elek-elek niki? Lho piye to iki? Kowe Kidung Manggala Mas, sing Kidung Manggala. Saya tak critani ngene. Kidung Manggala sing rekaman lagu Titip Kangen. Nggih betul. Sing nampa cepakanku Kahanan. Roh lagu Kahanan. Kahananku iki karangane sapa? Pak Sundrong. Pak Sun Gondrong. Lah, pemusiknya ya iki. Oh, iki ta Pak Sun. Rembulan Kasmaran iki pemusike. Wah, tapi macake koyo ngene to, Dik. Ora yakin aku. Anu A, Mas. A. Wah, edan. A enggak ireng-ireng. Ora ireng-ireng. Jenengan nggih saged nembang, Bos. Jenengan saged nembang dangdut. Pasamu. Ya saiki dites saya keadaane. Mumpung enek deme nek aku ta. Iya. Ya kok. Hey. Oh, iye. Ha. Lah nyapol terus iki barang. Lah, ya terus to. Lho, jenenge kau Kurang cilik we. Oh, kurang dhuwur. Mempesona. Anggun, keduren Bas. Keduren Bas.
apa ora kok Lah tapi nun sewu kok ya iso ya ngene ya. lho Pak Sun kok serba bisa kok ndalang pinter suara pinter joget pinter Aku no iso aku ngebetne BPKB aku sudah pinter. Ketua saya pedetan saya Mas ya. Siap. pedetan Mangga. tunjukkan nek kowe iso Belok nembang barang. iso joget Belok barang barang. tadi. Belok barang madhep rono Mas. iya kok anu kok kandhani iku lho Pak Gono yoga terkenal Pepetan Mpun Bos ngertos kula Bos. yo kembang pepetan Wis ngerti.